warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadratal mukarramin, para kiai, para alim, sesepuh, bini sepuh, sedaya nipun ingkang kula. Ibadah kita pada puncak acara, yakni ceramah agama. Ceramah agama kali ini akan disampaikan langsung oleh Romo Kiai Haji Ma'ruf Islamuddin dari Sragen, Jawa Tengah. Bagaimanakah tausiah kali ini? Mari kita simak bersama-sama. Segenap panitia penyelenggara pengajian peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten perumahan Taman Puspa Sari Candi Sidoarjo. Yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian yang dirahmati Allah, adik-adik, para santri, para generasi, baik putra maupun putri, semuanya yang saya banggakan, yang saya cintai. Tidak lupa kawan-kawan grup seni Solawat Hadroh Robana Wali Songo Sragen, Jawa Tengah, yang tidak asing lagi, yang saya banggakan para pendukung acara semuanya saja, khususnya dari TV9, betul ya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, alhamdulillah muji syukur dateng arsanipun Allah dalu niki kita sedaya dipun kersakaken dening Allah saged sesarengan rawuh wonten majelis ingkang mulya, panggenan ingkang dipun remeni Allah, panggenan pengajian merengeti Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi manggih lujeng. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, sareng-sareng diniati nggih merengeti Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinaosa tanggale sampun minal telati wal kasepi. Mboten napa-napa, lebih baik terlambat daripada tidak mengadakan peringatan. Ngaten nggih. Jamaah rahimakumullah, kula awali pertanyaan. Jenengan sedaya pun nate panggih kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tereng. Waduh. Panggih lewat mimpi. Tereng. Sami. Ziarah teng makam teng Madinah. Madinah mereka ke? Kalau bingung pak, ini masjidnya madhep ngulon kula. Astagfirullah, ning dunya kok bingung. Mun nate ziarah teng Madinah Bapak Ibu. Wis tak dongakne sing rawuh niki sedaya nang iso teko Makkah Madinah nggih. Jujur jenengan teng manah teng ati enten rasa cinta kali Kanjeng Nabi? Enten? Niku namine luar biasa. Nggih to, Pak. Biasa kali luar biasa niku tingkatane dhuwur pundi? Sing biasa apa sing luar biasa? Luar biasa. Luar biasane terus pundi? Lek sing biasa, Pak, sing biasa niku kenal terus seneng, roh seneng, nggih to?
niki kenal dereng nate, panggih dereng nate, tapi nggih rasa seneng. Niki jenenge luar biasa. Paham? Ilmu ngeten iki saged nampi. Nggih. Terus luar biasanya melih Bapak Ibu, tidak setiap orang Islam punya rasa cinta pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenengan kok dirasa seneng, iki luar biasa. Pesen kula, ajakan kula, rasa cinta kita pada Nabi ini jangan sampai luntur. Ini pertama pesen kula. Terus diusahakan nek sakit ditambah, terus tambah seneng, tambah sayang, tambah cinta. Terus jeng ben kepanggih saestu Kanjeng Nabi maringi syafaat saestu. Amin. Allahumma amin. Muga-muga nggih. Kula kabari Bapak Ibu, wong seneng kali Kanjeng Nabi, cinta kepada Nabi niku pahalane ageng. Kanjeng Nabi piyambak sing ngendika, sering kula aturke lan nggih sering mireng saking kiai-kiai sanes. Kanjeng Nabi ngendika ngeten, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sapa wonge sing seneng ambek aku, cinta kepada saya Nabi, sumben wong iku mlebu swarga ya tak konconi. Ngono ya. Allahumma amin. Bu, jenengan pengen mlebu swarga napa neraka? Swarga. Bapake swarga apa neraka? Swarga. Kok syukur. Swarga. Pun nate ngertes swarga? Lho iki jenenge ya luar biasa nggih to Pak. Dereng nate roh kok pengin niku lho. Rak luar biasa nggih ta nggih. Wis muga-muga keturutan nggih. Amin Allahumma amin. Tapi mlebu swarga niku enten syarate Bapak Ibu. Mau tahu? Syarate wong iso mlebu swarga sing kula ngertosi sedane kedah beto iman. Matine nggawa iman. Niku iso mlebu swarga. Lakne imane niki aja nganti lepas ya Bapak Ibu nggih. Zaman boleh berubah tapi iman jangan sampai goyah, ngeten. Donga terus muga-muga diparingi sedo sing husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Kan donga sareng go sekedap ya Allah. Kula nyuwun gesang ingkang istiqomah ya Allah. Kula nyuwun benjang pecah husnul khatimah. Allahumma ke selawatan ke sarang salatullah. Muhammad. Kula wangsuli Bapak Ibu, kuncine mlebu swarga niku matine nggawa iman. Kunci, kertas kunci ya. Jenengan kula kabari nek mboten saged maca Quran, mboten saged maca hadis gak aruh dalil-dalil ngono iku Bu. Gunakne ayat-ayat kauniyah mawon. Krungu kunci ndang bayangno kunci, Pak. Kertas kunci ya. Kunci niku cilik napa gede biasane? Alit, tapi niku penting. Mobil jenengan kene griya saged mlayu dugi mriki ya gara-gara kuncine pas kok. Nggih, ngoten to? Kunci. Lah, kunci masuk surga mati bawa iman. Ya ibaratnya jenengan
masuk rumah Bu, itu kan harus ngepas ke kunci nih gitu. Kok iso pas prik buka ya iso mlebu omah gitu. Caget ditampingnya jenenge. Terus pertanyaan berikutnya, jenengan ibu-ibu pengen mlebu swarga tok apa pengen menikmati swarga? Nggih mlebu nggih menikmati. Muga-muga Allahumma amin. Nek bapak-bapak apa mlebu tok wis marem. Gak usah menikmati lho. Padha ya, Pak ya. Padha kula nggih pengin ngono. Nek pengin menikmati swarga, sangune amal sing saleh. Dadi umpami, Pak, wonten wong Islam mati nggawa iman iso mlebu swarga, tapi gak di amal saleh belas teng swarga nggih kosong, Pak. Peceklek gak ana apa-apa. Kok kita gak patek percaya wong kene. Mesti do mikir ngene. Kok gak koyo ngendikane kiai-kiai liyane iku ya. Aku pernah ngrungokno pengajian jare nek swarga kuwi ana gedung mewah, ana rumah megah, ana widodari ayu-ayu gratis. Iki kok kosong kok peceklek ngono. Nggih, Bu. Ngeten Bapak Ibu. Kula nggih yakin kok teng swarga nu enten kemewahan. Wonten gedung megah, wonten widodari, yakin, tapi niku sing damel jenengan dhewe. Saget ditampi? Nggih. Omah megah ning swarga, gedung mewah teng mriku niku sing damel jenengan dhewe saking mriki, saking dunya mriki. Nggih ngamalin jenengan niku to, Pak. Leh salat ya, Bu ya. Leh poso, leh zakat, leh haji, leh umroh, leh sedekah, leh maca Quran, leh zikir, leh maca selawat, ngapiki wong tua, rukun karo kanca. Amal soleh itu lho sing ikhlas niku jenggen dadi kenikmatan di surga. Allahumma amin. Paham ya teniki Bapak Ibu? Sedangan-angan Pak Bapak Erot gak pakai mabuk ngono. Mula bahasa kula sederhana, kula jenengan teng donga ibadah ngeten niki dalam rangka bangun swarga. Bahasane penak ngono. Mula ana ilmu wong iku besok bakal ngunduh ngamale dhewe-dhewe. Leres nggih Bapak Ibu nggih? Ya kaya wau kula aturke conto jenengan mlebet griya, kuncine pas. Klek. Pintu buka jenengan masuk. Pengen nonton TV mboten, Bu? Nggih. Nek pengen ya kudu tuku TV. Nggih lho. Nggih ta bener ta? Pengen turu ning kasur nggih. Ya kudu nyiapi kasur. Pertanyaan, sing nyiapi TV kasur sinten? Awake dhewe mosok tanggane ya ora sudek. Paham ya teni iki? Contoh satu lagi biar lebih jelas. Upami jenengan daleme kan candi mriki, badhe pindah teng Jakarta. Apa yang dilakukan Bu? Ya tuku tanah kaplingan teng Jakarta mriko. Terus dibangun rumah, leres Pak. Rumah dadi pasangi listrik, pasangi pam, terus tuku meja, kursi, lemari, bed sak piturute. Bener to? Sinten sing bangun ngaten iku sinten? Awake dhewe. Mungkin jenengan pindah mriko genah sing dijujuk. Alhamdulillah, leh kumbangun wis mari, saiki nggalek menikmati. Ngaten. Sami. Kula jenenge ngoten, teng donya ngibadah rinowo ngene iki dalam rangka membangun surga. Sok ben dinikmati dhewe. Allahumma. Mulane ajakan kula Bapak Ibu mumpung niki jek ning donya ayo ngibadahe ditingkatno. Wong donya iki panggonan ibadah, panggonan ngamal kan Nabi dawuh ad-dunya darul akmal. Donya niki panggonan kanggo ngamal. Wal akhiratu darul jaza lan akhirat niku panggonan piwales. Dunia ini tempat beramal, akhirat itu tempat balasan.
Saged ditampi nggih. Nek cara petani, enten petani mriki mboten nggih, tapi ngertos nggih petani nggih. Donya niki ibarat sawah, akhirat niku panggonan ngunduwe ngoten. Wonten hadis ad-dunya mazra'atul akhirah, donya niki sawahe akhirat. Nandure ning donya ngunduwe teng dijawab Bu, nandure ning donya ngunduwe teng akhirat. Utawa digawe basa candi mawon penak, nandure ning kene lan ngunduwe ning kono. Sebab anane kono iku mesti saka kene. Pinter nggih. Mulane mumpung sih ning kene, ayo nandur kebecikan sing sakwakeh-akeh. Besok diunduh ning kono. Sebab besok nek wis tekan kono, ra mungkin iso bali tekan kene. Kok pinter, tepuk tangan kok candi. Pinter. Ya Allah, pinter-pinter. Sing gak paham ya jujur kok nek teko omah ditakoki, awakmu mau bengi ngaji karo Ye Makruf. Apa ngajine mbuh kono kene. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.
panggonan nggo ngamal, akhirat panggonan balasan. Ngoten nggih. Mulane ngeten Pak pemahamane. Donya niki mbok nggo piye-piye gak masalah. Mbok nggo bener nakal, beling usura masalah. Donya mergo gak panggonan balasan. Ana Bu, bar ngrasani wong terus lambene cuwil rak mboten ta? Utuh to nggih. Utuh sesuk ngrasani neh jek pasah. Tambah tajwite cetol. Paham ilmu niki paham kan? Mergo donya iki mboten panggonan balesan, mboten panggonan berbuah. Misuh terus untune protal mboten yo jek utuh. Sesuk misuh neh tambah genah. Makrote jelas. Zino terus alate coklek mboten, Pak. Kuliah dene digawe neh gak iso. Wong pancen dunya iku ora panggonan balasan. Sing irunge pesek terus tahajud, tek karepe ben tambah bangir ora iso tambah mendelek. Ngono iku. Mula sing do salah paham rak sok muni ngene. Apa aku sholat ya mono ya meni ya utuh melarat. Ana sing ngono ta? Wong e teko ta. Dikira sholat iku golek sugihan ta apa mboten. Dunya iki panggonan ngamal, lagi panggonan nggih nandur, Pak. Urung munduh besok teng akhirat. Sakit nambi bunga itu nih. Dengan kita ini mikirnya ini kita ini. Ji, buk yo ganjaran itu tentang tiparin no saiki ae, yo genai ngono lo. Karuhane, ono sing mikirin ngono kita, oke? Okay? Ketara kok wajah. Ngeten Bapak Ibu sesuai kalian pemahaman kula. Kenapa kok ganjaran siksa gak diwenehno ning donya saiki? Mergo donya niku ciut, gak kamot nggo ada ganjaran. Gak muat ta. Tak turi conto nggih. Salat sunat rong rakaat sadurunge subuh. Nate nindak ya Pak Bu. Sepiro ganjarane? Kanjeng Nabi dawuh khairum minat dunya wa ma fiha. Ganjarane luwih apik tinimbang donya sak isine niku. Wis salat sunat rong rakaat sadurunge subuh. Lah subuhe, sepiro ganjarane? Iku salat sunat pisan lha nek mendina, wis ora candak akal kula jenengan. Nek kudu yakin. Kok tambah gak percaya sampean kita ya. Sing dawuh Kanjeng Nabi iki. Nggih to, Mas? Contoh liya, salat jenazah. Nyolati mayit Pak sak salatan ganjarane padha karo entuk emas sak gunung. Mbah Mudin tak akeh ganjarane. Gak kawat iki. Ngerti nggih, Bu, nggih? Termasuk dunia ini juga kamut gua dah siksa gak kuat Pak neraka juga dunia ini bar orang geni ini lagi sumupe neraka itu ada gunung leleh Pak piye kok entek uang gitu Pak nek siksa saat niki bar Pak bar nyolong tangan itu gel lah ya aku tambah kacau bar ngapusi terus awake kobong bar misuh untune protok entek uwong apa gak ada sing payu rabi kok. Oke. Ngopo kok siksa ditunda besok ning akhirat niku kawelasane Gusti Allah. Allah nu karo menungso ki sayang banget ora ukur sayange. Nggih. Jenengan gak njaluk dadi wong ya dadekne wong. Padha ya Allah wis beneran ta dadi wong ngateni ya. Padahal gak tau ndonga sampe. Gak njaluk urip diwehi urip. Nggih, kok siksa cek ditunda ning akhirat. Kuwi asline kawelasane Allah sing do gawe dosa kondang tobat. Asline ngono. Dosa kuwi sepira gedene angger gelem tobat di ngapura. Kanjeng Nabi dawuh at-taibu minadz dzambi kaman la dzanba la. Sopo sing tobat saka dosane dianggep resik gak duwe dosa. Allahumma
Amin. Ora welas banget to pangeran niku, Pak. Nggih. Asal nyawa urung nganti oncat. Tobaté sik ditampa. Ora welas banget Gusti Allah. Mulane istighfaré sing akeh, ya Bu ya. Tapi nek sampai sekarat kok ora gelem tobat ya ya apa boleh buat Pak, risiko tanggung penumpang wis ning akhirat. Jadi nek donya iki gelem tobat, dosane di ngapura. Amin Allahumma. Amin. Tapi jangan gak usah khawatir Pak Bu. Gak usah khawatir ana kok ngamal ibadah niku saking gedene ganjaran. Wong sing amal ning donya wis dibagi ambune ganjaran. Ora usah kuwatir. Wis entuk bagian nikmat ngono lho, Pak. Nek bahasa kula ambune, ngertos ambune iki. Ambune iki contone ana wong bakar sate nang Sidoarjo kono, tapi ambune tekan candi. Segere sate. Padahal nang ambune tok sate tenan dibakar nang Sidoarjo. Aslinya ganjaran ini besok cek neng swarga, neng saking gede nih ganjaran, niku wong sing ngamal neng dunia wis dibagi kenikmatane. Mau tahu? Lo kata niku siji contoh sedekah. Pak, wong sedekah, wong infak, niku ganjarane gede. Mampir sani tentunya, wong sing loman seneng infak sedekah ora urip enak gitu Bu. Rezeki ini ya tambah barokah. Orang kok terus bisa tuku alun-alun, tuku sepur gak ngono. Tapi yo untuk bagian kenikmatan. Maksud dakoh nanti kelebih itu ngatus. Serif lah atur kita. Matalul ladhina yungfikuna amwalahum fi sabirillahi kamathali habbatin. Kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yuta'ibu liman yasha. Wallahu wasi'un alim. Anak sing Allah, anak sing Allah. Gambarane wong sing nempakne rezeki ning dalane Allah kaya nandur gabah siji tukul pitung wuli. Tiap sak wuli isi 100, 100 ping pitu berarti 700. Loh, sedekah sito tikele 700. Iki iso dimaknani ning donya rezekine sampe ditikelke 700 bahkan lebih. Ganjaran ning akhirat tikele 700 bahkan lebih. Allahumma amin. Nane monggo mumpung jeneng donya sing diparingi rezeki kali Allah sedekah. Sedekah niku terus, Pak. Gak perkara akeh sithike, sing penting lakoni perintah ki terus. Setengah saking tandani wong sing arep mlebu swarga, wong takwa nika alladzina yunfiquna fis sarai wad dara. Wong sing gelem sedekah kapan saja. Ngoten. Ya perkara gedhe cilike ya sesuai kemampuane to, Pak. Kaya ndhok iki gedhe cilike ya ndelok sing ndhok iki sapa kan. Ndhoke kok gedhe kan sing ndhok banyak. Nek cilik kan manuk emprit. Ora padha. Sing lucu ki nek banyak ndhoke sak manuk emprit. Sing duwe banyak pekerite pang bokonge akeh-akeh lho ayu. Sing sakno mbok nek manuk emprit dipaksa kon ndhok sak ndhok banyak ya ora koso. Jaitane sekelas. Gak iso ndhok nek. Monggo niki contoh. Dadi ngamal ibadah saking gedene ganjaran ning donya wis dibagi kenikmatane. Monggo misale wong sedekah. Sedekah niku Bu jembarke rezeki. Sedekah niku marasno penyakit. Ana ta wong sing salah paham gelem sedekah nek pas lara tok, Pak. Enten nganti tangga-tanggane titen kok. Kok suwi gak lara neh ya. Na'udzubillah. Sedekah niku nolak bala, as-sedekah tu tatfa'ul bala. Wong nek loman, apa cara mriki loman nggih? Wong loman niku anu nggih, slamet. Kok wong, iki jane sering tak aturke kok ngaji bulan baleni. Kewan iki lho kewan, nek loman awet Pak slamet. Pitik kok ngendokan anu ya umure dawa. Diopeni.
jenengan tahlilan untuk berkat iki gak dipangan pakak kopi tee. Mergo pitike loman ngendokan, susu ngendok neh. Pitik sing disembelih, digoreng, niku paling gak patek ngendokan, nelekan tok mudun. Wis salah paham kok mulih pagere diganti mangkok kabeh. Ora ngono, Bro. Entah celok di mana-mana. Mangkok ni kira wadah panganan bagu. Abang sing seneng tertulung loman ni kuripik kuat. Ini bang di pagar tembok tapi medit. Belum tak contoh teng masyarakat kena gua ayat. Wong nek loman lu ngoi gitu. Umah ditinggal seminggu aman. Sing jogo tonggone di pagar mangkok. Keras ya. Anak maling arep mlebu tanggane sapa wani-wani mlebu tak ajal ngono. Padahal gak dipeseni. Otomatis. Ya jan nek kira-kira sing duwe wong medhit nek maling mlebu omah dalane gak ono. Aku apal aku. Entakno. Kowe cek suwe iki. Engko bagi hasil lho ya. Na'udzubillah nggih. Tak durane sing rawuh iki rezekine kathah. Allah berkah Allahumma. Amin. Lan iki wae siji conto amal ibadah sing akeh ganjarane. Nanti wong sing ngamal wae ning donya wis diamboni ganjarane. Setengah saking nggih sedekah niku. Contoh lain Bu, birrul walidaini. Berbakti kepada kedua orang tua. Niku yo ganjarane rauh. Sok kasih ngomong tak aku to. Ora umum. Nggih, Pak. Nek ora Bu, jenengan iki sowan nang gone wong tuwa. Sak sowanan ganjaran padha karo sowan nang Ka'bah, padha karo haji. Sedina sowan ping 5 ya haji ping 5. Bocah haji, bocah haji enak ngono timbang enten daftar selawet taun. Nunggu haji selawet taun. Lho iki. Mulane wong pirsani teng donya ning wong sing iso nyenengne wong tuwa ra urip enak. Enak sanak turun rezeki lancar. Tapi sebaliknya Pak, nek nglarakne wong tuwa loro dosane ya gedhe padha. Mulane cara wong Jawa Tengah ana tembung kualat. Kertas kualat Pak. Kira mau wong tuwa ki malati, kualat liyane ngono kae. Mula wong tuwa loro ki diibaratno pangeran sing katon ibarate. Dadi mergo anane kula njenengan niki nggih lantarane bapak karo ibu. Ibu nggih. Pertanyaan, Bu. Ibu. Pak. Asline nyenenge wong tuwa niku gampang po angel. Angel Pak nggih. Gampang po angel, Bu. Gak podo ya. Asline niku gampang. Asline. Kok iso ngomong angel kula takoki wong tuwa ki njaluk apa? Wong tuwa nyuwun apa, Pak? Mboten nenten wong tuwa niku duwe sifat gak pengin nyusahno anak. Leres ta? Sing gak percaya berarti ndek urung tuwa. Wong kuwi gak pengin ngrepoti anak, bener to Bu? Sing ngrepoti malah anak kok. Nggih. Sowan duwe gula sekilo, mulih ngrampok beras, pitik, kucing. Kursi amoh. Kuliah dina nembung sertifikat. Asline gampang asline. Wong perintah agama Islam niki Pak asline ya perkara sing lumrah dilakoni wong urip ning donya. Kula baleni. Perintah agama Islam, tuntunan Islam Pak, perintah Allah, perintah Kanjeng Nabi niki asline ya perkara sing wajar, lumrah dilakoni wong urip. Dadi nek ana wong sambat ngibadah kok abot angel lho, kula sok mikir angele ngendi ngoten. Wong Allah nggih dawuh yuridullahu bikum liyusra
wala yuridullahu bikumul usra. Allah niku seneng sing gampang-gampang, gak seneng sing angel-angel. Rangke ngeten ya, Bu. Wong ibadah ki ya sak mampune. Ngeten. Ngabihi wong tuwa niku lumrah napa mboten, Pak? Lumrah jane, wajar ngeten lho. Anak bekti wong tuwa ki perkara lumrah jane. Apa diwalik wong tuwa bekti ning anak ngono ya kuwalik malah ra umum niku jenenge. Ngabihi tangga niku ra lumrah lho nggih. Lumrah perkara sing biasa lumrah. Wajar. Masalahnya nek anak kerepotan sing disambati kan tangga, Bu. Jenengan ana tamu wae. Arep nyuguh wedang gak ndek gula ya nek gone tangga. Mosok dulure ning Jakarta nggo SMS. Yo tamune selak mati. Nek gone tangga, Bu, duwe gula rong sendok enteng, rong sendok njaluk ana tamu, ana tangga. Mulane ana dawuh ngapiki tangga lumrah perkara sing wajar, ngapiki dulur nggih lumrah to nggih. Tapi kenyataane ngopo kok iso anak kadang-kadang do satrem karo wong tuwa. Akeh lho, Pak. Tangga karo tangga do gak rukun, karo dulur do gak rukun. Lucu ngeten, Pak. Berarti sing angel wonge napa agamane, Pak? Wonge. Dongane muga kanteng do paham oleh hidayah nggih, Allahumma. Kembali teng materi, Bapak Ibu. Kenapa kok do sambat ngapiki wong tuwa ki angel? Nek asline gampang. Mung ngeten lho, Pak. Sing do sambat angel ki mergo napa? Karepe wong tuwa karo karepe anak iku kadang ora padha. Mun niku tok jan asline, nggih to, Bu. Yang terjadi dalam kehidupan nak namung niku jane. Anak di karep ngene, wong tuwa karepe ngono. Iki lho. Teng mriku niku. Oke, bener, bisa dipaham ya omongan lo nih. Pun monggo sedaya sehat, ibadah semangat, selamat dunia akhirat, Allahumma amin. Astagfirullahaladzim, innallaha ghafurur rahim, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma ighfir lana wali walidina warhamhum kama rabbawana shighara. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اجعلنا واجعل أولادنا من أهل العلم ومن أهل القرآن ومن أهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سهل أمورنا وحصل مقاصدنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والله الموافق إلى أقوام الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.